Raga kang kajiwa tresno tinali-tali jiwa kegandrung parasmu ya masuk ada Chris Sambutan Bahima ora kembang nampa lelakon iki aku wis nyoba ikhlas nanging apa tak lakoni nampa kasunyatane tresno kowe sumandhing wong liya ati durung lila kowe nyanding wong liya apa iki kasunyatan sing tak topo bebasane kembang mekar ana ing ati nanging dudu aku sing duweni rasa tresno kang sanata ya mung siji kanggo sira ora kembang nampa aku wis nyoba ikhlas nanging apa tak lakoni nampa kasunyatane tresno kowe sumandhing wong liya lila kowe nyanding wong liya apa iki kasunyatan sing tak
kudu aku sing duweni durung limo kowe nyanding wong liya apa